Petro wonten dawuh Den. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dununge para Pandhawa. Sampeyan niku ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun. Yen ditonton nganggo netra Waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mribat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran niku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi uni Ndara. Dawuh sinuwun ngawi sanggaring para Wadyabala kewareng ing ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh nggih nadan kula tumenggung salukat katun barat Cemadung dawuh diwaji nggih saperangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jendhok kendhani kula dandan nang Makapara Kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi lho. Sinten ingkang matur palangi paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ora ana iku kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya. Ingkang wani sekecap bodho sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gusti Prabu Panggolan Jagat. Sajaipun sampun suwuk nyawanipun. Atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun. Mula kula jambaka dening dandan kepara Kencana dina samengko ketapna para Wadyabala. Kawinan bumi angus karang kadempel niki lajeng pangkatipun ngabdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki napa ngestaken dawuh. Sapa ana satra kanthet ngeyayet bringa sing ulergeni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa arang iki Wadyabala andaning Prabu Panggolan Jagat dasar kepara nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra dasar kepara nyata kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganing negaraku dadi srana waluyaning projeng Bata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babarawa wani ana sing tawedeni apamu lena mangreh tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prapteng lalis monggo Prawara Kendra.
Mati. Mulai. Cocok tuh mbak jebol dadang. Maning jajalan sukertaning baun iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mboko siji maju bareng ngono legane atiku. Soy Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyonge marang negaraku. Dadi sarana waliyaning Projeng Mbata Sarembag. Soboyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen ngruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasahku kan petanggal. Kene pangkani pati walan. Sambanto ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den Ndara Setyaki wungu Ndara sampeyan iku Senopati Negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak ngisin-isinke ora sembada maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Prawadasina niku nek cara kula isin wungu Den Petro nun
ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora iling. Wah, Ndara Werkudara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kaduan clurut jelek dinjleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti. Waduh mati aku. Ndara Werkudara mlayu mriko nututi. Ora pati nduga ngono. Yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Yudipati. Pun monggo mawon watone ngarang adempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus. Yo terus. Wah, Raden Werkudara. Sing mau tak takoki karo Semar Badranaya, dasar Baranyata. Prabu Panggolan Jagat piye? Kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira. Kowe aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kandha ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira piye? Semingkir. Semingkir? Yo. Aku gelem semingkir. Watone iso boyong karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggolan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur sejangka. Gong tamut ndase ratu wong gragas sapa-sapa dicokot sapa-sapa dicokot Ndara Werkudara dikapake aku weruh terus ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok durmak cekel nggon gulu Ndara Bratasena nganti ora eling dilingke Gong gah kok omong iki nek dilingke ora eling terus nothok mbok wis rasa ngelingke eling ya karepmu ora ya wis emut den Gus Ndara Werkudara emut sampeyan iku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglithakne cara kula isin eling Ndara kok kowe bener Bagong bagaimana? Oh ya. Ngaku sapal. Wong perang iki malah dielingke kaget terus sing nang ngarepe kowe terus brek ngono lho. Aku wis sapal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mengabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku lek menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe ta mau nata ndasku ning Padukan Karangka Dempel mau? Heeh. Sarta upama padha ngono dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak bar adus ta kowe? Heeh, aku tak adus nang kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku lak antil. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petro. Petro apa aku? Petro. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wit mau nang kene.
wis krungu kabeh. Wo. Oh. Iya. Dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewangi pun bejo cilaka bungasa tak rampungane dhewe. Wah, Ponokawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tangan lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojo nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Moh ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan elekku. Anu karo makon aku mah ditundung kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkep aja antang-antang. Manungsa ora tatanan. Kekuatane ngedap-edapi piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe iso urip kena Candra Wirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat. Lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe gletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadyan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Prajurit. Bondo tangane krincung sikil leboke bakun jalan si Werkudara. Iya. Sawaska kadohan nadyan aku durung tau tepung nanging kae jaring akeh padha nyebutake entuk Raden Janaka satyane bagus Gaya Teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati wae. Pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka ala dalan nadyan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ing ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Prajurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadange tuwa.
Dewa. Inggih sinuwun. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbak. Sinuwun Prabu Panggulan Jagat. Krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka. Sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa. Pengajaping manah kula boten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakulon Werkudara Putune Janaka ingkang kula tak rangket. Ingin padha tak bondo, tangane tak krincung sikile, wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Puntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Lagi saking menika kula pasrah bongkokan dhateng paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit bondo lebake pakunjaran. Ayo sapa meneh? Wis yo. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diaku mangsami ngeten. Yo, ning ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karakadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik iki ning ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Nika semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami aben ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Panah, painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telas. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to, pancal raimu. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepingkut musuh. Lah iblis lanak. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkir ratune tak golekane tak ajare negeri ati. Hati-hati ya Gong, muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den. Ngatos-atos, Ndara.
Mandura Prabu Baladewa. Aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning kowe arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa. Kowe arep mbelani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa, tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati. Ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candrawirayang Baladewa. Manusmaning jajaran sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat. Durung babak kulitmu durung putung balungmu. Kowe ngentokke pusaka ana dadaring Baladewa ya. Menene ya, ya bener juweng-juweng kuandamu Den. Ndara, kenteri ya. Petro ngopo Petro? Petro ngopo? Sampeyan kok mboten krasa. Sampeyan le tumbas jaket teng pundi? Jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar iki. Mengko nek sampeyan ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggoda. Anggora. Ngarani anggora kok anggoda iki munyuk. Sing ribu-ribu lho. Ha iya kae anggora. Oh, gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora Gong iso apa Gong? Mbah. Den, piye? Ngerti ra? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ming Prabu Panggolan Jagat kok ngeculke selang biru. Mana? Selang. Iki apa kaya ngene? Selang biru macrep ngono. Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene. Dikandhane ah. Mesake nang ngono kuwi, Den. Kowe nggo pengilan ora lho? Nggawa. Pengilan ngotan buntere lho cilik. Kok nggo kaya ngono tok ngapake? Tak tangani ning sandal e. Oh. Nek ana wong wedok tak ngeki ngisore nang. Nggo nginjeng ya. Aku biyen senengane ngono kuwi itu. Kelingan jaman semono. Tau konangan dikeprok buku aku. Wong edan kok kowe senengane ora. Den. Sampeyan mang ningali suku panjenengan to? Apa ora krasa wujude? Lho iki waduh mati aku kowe. Waduh Petro mati aku. Waduh mati Petro iki aku piye iki? Petro iki aku dadi kaya ngene iki piye Petro? Kula dhewe ya ora ngerti. Sampeyan kenging panah nesu-nesu wae terus ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lah iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana malah aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu mudhar ora. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus ki apa? Lah sak dijelaske nek malah ndutuk wektu. Ngeten mawon, piye Petro? Sowan Bapak Semar. Sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa, jalarane apa lan kudu kepiye? Niku sowan Bapak. Bapak yakin iso mernake kali Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki. Aku kula percaya wis Bapak mesti yakin iso mernake. Yo, aku tak sowan Bapakmu Semar nggih. Semar, aku tulung ana wujud kaya ngene Semar. Petro iki sapa Petro? Niki sinten nawa Ndara Baladewa, Pak.
Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan urusan wujud dadi Sardula kaya ngeten iki. Blegegek sadulita mel Semar mati aku. Aku tulung ana Semar, aku tulung ana. Semar piye kanane kaya ngene iki? Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo Panggolan Jagat. Pusakane Panggolan Jagat pancen digdaya. Napa sing dikarepe Panggolan Jagat iso kaleksanan, iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate apa? Miturut petungan kula sampean iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara kali Panggolan Jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka? Kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, lha nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh, mati aku Petruk piye? Anggen niku kudu dileksanani, goleki mawon. Mula sampeyan mang lunga saking mriki mang goleki teng pundi durunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petruk nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disembuh macan tenanan. Yo. Sago mboten? Yo, aku sago. Nek pun sago, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu Panggolan Jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan. Ora apa-apa. Engko nek ngelih ati dikresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temen Endro. Ayo. Pun monggo ten kula dherekaken. Ayo Petruk aku tutno. Monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke anu nampa macan. Yo sing ati-ati jagaran aja nganti dioyak-oyak wong Karang Prabisan. Kuwenteh ana wujud Kyai Semar. Jebles datang ginggang sarikmu kaya jambe sinigar. Semar, kowe gaweanku. Kowe tak utus yen mengko ana ratu sing tekan kene arep boyong karo kowe manuta, aja selak ya. Mesti wae ratune ora bakal ngerti nek kowe iki gaweane Semar. Aku tak ngatas kelawan dewaku. Ing ngatasi Semar kepengin bangun desa wae lah kok dadi kaya ngene pacobane kudu tak tampa. Nek pancen iki saka keparenging dewa, aku lahir batin ikhlas nanging yen iki pancen niate para menungsa sing watak angkara budi candala. Aku sing ora trima wis ngono wae welingku aku tak mangkat saiki. Mengko nek ratune teka ladenana aja nganti gawa gelo. Atine ratu kae mau. Nadyan kowe dipageri karo menungsa
Sing padha tresna karo kowe nang nyatane kabeh ora ana ingkang monggo pila mungsuh aku. Swar. Dina iki kelakon penjangkangmu bakal mboyong karo kowe. Ming dijaluki tulung supaya gawe srana. Negaraku kilang pagebluk lah kok dadi kowe malah sajake ngewak-ewakake ngias. Ayo kowe saiki ora ana sing bakal menehi pengayoman karo kowe. Kowe gelem ora gelem tak boyong marang negaraku. Semar. Lho malah ming mesam-mesem. Gedumel ora metu suarane. Nek ngono kowe ora bakal kumbe ora bakal selak. Ayo tak boyong dina iki kene aku. Nolo garing dalem den Petro wonten dawuh Ndara. Ponokawan Bagong Wonten timbalan. wah rumangsa bingung rasaku. Ndak kira gampang apa ya menyang didulunging para Pandhawa ning kepikut mungsuh. Lah kok tinemune angel digoleki. Nadyan wis nasak pirang-pirang alas parandene ora iso ketemu kelawan ingkang Dak Upadi. Ning nggih ampun lokro, tetep kudu ditutuke. Napa sampean purun dadi macan terus kaya ngoten niku nek mboten kelem nutuke. Nek kersa dadi macan terus kaya ngoten niku nggih pun kondur mawon teng Mandura. Mboten sanggoleki Ndara Pandhawa. Lah wong sampean ya ora terus semangat kok ya. Yen to pancen kaya mengkono ayo. Nolo garing Petro Bagong goleki meneh menyang endi papan jenenge para Pandhawa mulih mlebu teng pakunjaran. Monggo, Gus kula derekaken monggo Den. Ulun kula ingkang sowan. Iya. Ismaya ulun wis mangerteni kita ingkang abiyantara ning ngarsa ulun bayana parigawe apa Semar. Lha niku namung badhe nanjihaken ing atasipun. Kula niku mung duwe sedya kepengin bangun desa. Lah kok dadi pacoban sing kula tampa kok malah mboten kanten-kantenan. Mboten namung tumanduk dateng pun Semar nanging ngembet dateng punden kula para Pandhawa. Semar yakti apa ingkang bakal kita leksanani ana ing Karang Kadempel tan bisa pisah kalawan para Pandhawa. Ponokawan kuwi tetunggalan kelawan para Pandhawa. Mula kang sangka kuwi Semar Pandhawa kudu wal saka bebaya ya mung kita kelawan Nata Ndrawati ingkang bisa ngrampungi bebaya ing tumanduk marang momongan kita para Pandhawa. Lamun kita bisa ngrampungi pacoban ingkang gawe sangsaraning para Pandhawa lumantar Nalindra Sabrang ingkang sowan ana ing ngarsa kita nalika ning padukan Karang Kadempel, yen kita bisa mangrurah satru murka wujuding Prabu Panggolan Jagat, yakti kita bakal ngerti sapa ta sejatine ingkang wis wani ngirigoda nglawan apa kang dadi gegayuhan kita Semar. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Lah lajeng anggen kula saged ngrampungaken kita aja pisah kelawan Nata Ndrawati. Sabab Nata Ndrawati ku jangganing Pandhawa, kita minangka dadi pamomonging Pandhawa. Loro-loro kudu manunggal dadi sawiji. Mara kita enggal mudhuna ning jagat golek ana Nata Ndrawati, sawise iku golek ana para Pandhawa nggone padha dibanda dening menungsa ingkang watak angkara budi candala Kesemar Badranaya. Kula nyuwun pamit ulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
sinuwun Ndarawati. Iya, Kyai Semar. Karang kadempel geger kok sampeyan mboten ngetok. Mergo aku wis ngerti ana ingkang bakal bisa ngasurake Nalindra ingkang nedya mboyong marang Semar. Tinemune bener Koko Prabu wae nganti kepirangan para Pandhawa kepigut. Lah Kakang Semar saka tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Kula namung badhe kepengin nyuwun keterangan supaya pepadhang tumanduk dhateng kas Karang Kadempel. Sabanjure panjenengan niki kudu sing ngrampunke sampeyan kalih kula. Monggo para Pandhawa kepigut Kyai Semar. Goleki ampun nganti kelangan Pandhawa. Petro, wonten dawuh ten. Dina samengko wis kecandhak menyang endi dununge para Pandhawa. Sampeyan kok ampun ngawur wong niki alas kaya kenten kok kecandhak pripun? Yen ditonton nganggo netra waloka pancen wujude alas. Nanging iki ana wujuding pakunjaran. Mongko wujuding panglimunan tegese ora kasat mripat. Mula ora ana ingkang ngerti pakunjaran iki. Welatan. Mbok menawa lebete pepundhen Pandhawa sinuwun. Mbok jajal sampeyan budidaya supaya iso jebol pakunjaran iku jarene bapane sampe iso ngluwari para Pandhawa iso bali kaya wingi-wingi Ndara. Kunjang Kanjeng langit kalapalapaton lir kincanging risang mawe gandrung tinebak pakunjaran dening Sang Sardula kedadosan saking Nata Mandura. Temah jebol punang pakunjaran Nata Mandura ingkang wujud Sardula bali kaya wingi-wingi. Yai Koko Prabu ngaturaken panuwundine paduka sampun saged ngluwari dhateng ingkang rayi tuwin kadang-kadang paduka. Anggen kula anggen budidaya supados saged kaleksanan kula menika ngluwari dhateng para Pandhawa. Menawi kula mboten saged ngluwari karan para Pandhawa, tangek kula badhe wangsul kados wingi-wingi. Wah, Baladewa aku ngaturke panuwun. Ya, Werkudara padha-padha. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Ya, Arjuna. Tiba padha-padha ora apa-apa ya. Nyatanipun Kakang ya wis iso bali wujud kaya Nata Mandura ingkang sadurunge. Iki Kyai Kresna, Koko Prabu kasinggihan mekaten. Saka endi? Budidaya supados saged ngrampungi perkawis menika kaliyan Kakang Semar. Weh, lah dalah iki yo Semar malah wis tekan kene. Nggih. Lah kok ora digawa karo ratu sing ngamuk ning Karang Kadempel mau. Kula budidaya supaya iso aja nganti kepikut dening Nalindra wau. Sabanjure piye? Koko Prabu kula suwun Kyai Prabu Darmaksuma lan Werkudara menapa dening Janaka supados kadherekaken wangsul tawi kondur wonten ing Karang Kadempel. Lho, ora ning Ngamarta. Ingkang badhe gadah damel menika Kyai Semar. Lah Syadi bakal tindak menyang endi lan apa ingkang gak bakal mbok tindakake? Kula lan Kakang Semar badhe ngupaya Nalindra. Ingkang sampun damel ribet kawontenan Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, Kyai Prabu wonten dawuh
Monggo kula dherekaken kundur wonten ing Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu sangan kene Koko Prabu. Weruh Semar. Kondange kuwi wong waskita, kondange kuwi wong awas. Kondange kuwi wong pinter nanging saknyatane jebul bawur pandingalmu. Ora tamak kelawan kahanan ingkang saknyatane, kowe ora ngerti sapa sejatine aku. Nggonku budidaya gawe sirnamu wis tak angkah pirang-pirang abad nanging ora tau kelakon. Dina samengko bakal kelakon penjangku ngono bakal nyirnakake marang pamonging wong tanah Jawa. Kowe tekaning pati ora ana ing dadi pengayomaning para Pandhawa. Pandhawa wong Sukerta ing wis tak kunjara dadi panganing wadya balaku mati dening aku Semar kowe. Manus maning jajaran lah kok dadi diapusi ya Semar tak pateni wujute sumping lombok abang cetha gaweane amuk legane atiku wong ireng takon karo aku Narendra Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna kowe Prabu Panggulan Jagat yo ayo kowe saiki ngejak apa wis entek Senopati Karang Kadempel sing isih ming nata Ndrawati jajadamu ora tatanan gugu arepe dhewe ngina karo Prabu Panggulan Jagat Clorong Candra Wirayang wah mbuh sakenane sapa wah aku wis bedhek ana panah kok iso ubah dhewe iso bangga dhewe kekuatane ngedapi-dapi arep ngopo iki nek ora tak cekeli kenceng panah iki sajae kaya arep ora gelem tak cekel ora iso ayo arep ngopo lho lah kok dadi manahku di wah edan pusakaku digawa dening Semar iki pusakamu to yo Candra Wirayang nyo tak balekke ayo ngono wah tinujahaken wonten dadaning Sang Prabu Panggulan Jagat nalika semanten Ayu Baskara timangsa sirna Margalayu panah Badar Betari Durga Sang Prabu Panggulan Jagat Badar Sang Hyang Bathara Kala Akoban
ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kantruk tobat Kakang Semar Biung piye iki lha kok dadi cabar gawe sabar ya kala sabar tak tembung karo sing ngawogan kala sing ngawogan aku selak luwe iya aku ngerti Durga iya Kakang Semar inggih ngopo kowe kok dadi panah barang dipun nangisi Bathara Kala pados kula pados tedha monggo nyatanipun menawi kula badhe mejahi para Pandhawa menika menawi Kyai Semar tasih sugeng menika mboten badhe kelampahan terus aku arep pateni sir kula kados mekaten supados kula gambelanipun mejahi para Pandhawa wah tak kandhani ya Durga ora ana ala ingkang tumama ing becik lho dadi kowe nek arep mateni karo Semar ya tangeh kelakone apa Semar wae lak pangane kok sik kala war mangan aku mendem kowe ora bakal kowe kuat makan daginge Semar lagu terus piye betahe Durga jak bali jak bali kala kuwi jak mulih aja ngampiak-ampiak gawe patring pundhenku para Pandhawa kowe wani ganggu gawe para Pandhawa ganggu gawe kawula Karang Kadempel gedene ganggu gawe kawula negara Ngamarta konangan Semar malah dadi emput kowe engko inggih ayo mulih wadya balamu jak mulih kabeh sing picak dijoroke atau batas digandeng sing lempo digendong sing bisu dijawil dia balamu ganggu gawe dulur-dulurku kali nongko kene aku mbolo geni mungsuhe Semar nyuwun pamit ya nyuwun pamit Satria gagah Barakudrana. Kowe sapa? Tumenggung Prawara Kendra. Ratu Gusti Kulang tak kedhepake belani aku. Samadhangi jagato mungo-mungo sapucak ing wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung sedaya pun ketingal padhang kutha rencana ing badhe angganggu gawe anggen kula mbangun desa sampun sumingkir awi tetunggalan manunggal Nayok Narapraja Nayaka kan para kawula sengkut gumregut mbangun desa Karang Kadempel supados langkung rukun langkung manunggal mboten saged dipun pisahaken mawi menapa kemawon tentrem ayem Nirbaya Nirwikara Durga mendhak kala sirna lan tansah nampi barokahing Wang Mahanasa
Yo Semar. Purnaning gati Sura Sudrajane ingkang retsa brasta kami olah Darmastuti Rahayung Sami Makarya Rahayung Samya pinanggih Ndara